Aku ki ngene iki ora kok pamer. Aku ki gawe story kenikmatan-kenikmatan sing wis tak duweni iki ora pamer, tapi kita hadus binikmah. Iki nyeritakne nikmate Gusti Allah. Bene wong kuwi biji aku pamer, biji napa penting iki aku menunjukne pencapaianku, perjuanganku asile iki. Lah niki baru kae duwe ilmu. Baru kae duwe ilmu ngeten iki. Mila jenengan semakin istiqomah hadir di majelis ilmu, hadir di majelis sholawat, hadir di majelis zikir. Ini sama seperti halnya jenengan memuliakan sesuatu yang dimuliakan Allah.